tersebut. Agatha, audio. Yang tadi request dua jari Bapak Nge. Dadah sosok kaya tamblok gitu. Kok rarisi nyekel ngonoan. Alah ya, ya. Kita tampilkan ada Mas Widodo. Yuk. Gak bulat kena ya bulat. Monggo, monggo Mas Kampret. Ini kok Mas Kampret terus nyampot tambah. Gak ngerti ceritanya deh mau. Ceritanya beripun. Ibu-ibu seneng guri.
Ingo jadi ngomongin, Mbak aku gak mulai lho Mbak, nge, nah jenengan nonton apa Bu? Aku ngetani Mas Kampret, ngomong-ngomongnya jadi berarti aja yuk Kampret tuh ya. Mosok Kampret tuh betekel saya kira. Loh, saya Kampret terkenal loh Mas Nengkene. Maaf Mbak Eka, nge. Kamu kelihatannya keringetan ya? Ah, iya. Ini saya emang ngelapin. Ya. Rasa pengen, tak bacok ngonek pengen. Yang antaranya wong ayu, mbek wong ganteng. Maaf Mas, sampean tidak dapat mic ya? Mic kok mic piye toh? Mic sama mic itu kaceknya sedikit. Kacek. Oh, artis sok ngomong kacek enggak pantes toh. Jenengnya apa jenengnya? Perbedaannya. Bedanya. Oh, bedanya. Ya, udah diganti berarti kamu betul pinter ya. Diganti apa terus kadian yang ngono? Oh, bukan ya. Namanya mic ya. Kalau kalau mic. Kalau mic itu mikrofon. Kalau mi, kalau mi itu ya ini mimik kamu. Lah mi endi? Nyoto. Aku takok. Ya iki lho tak. Eh, ate didung. Eh, piye to, Tet? Yo siji ding to. Ngengein dong aku. Kamu kan ya buta kiku-kiku. Kowe tak ngengeh ya ora mbok jamah. Mik saya kan dua. Ya. Ini yang kiri, ini yang kanan. Sudah nih dapat semuanya to ya. Lah aku kiri kanane sak menit entek lho iki. Lah wong sampeyan cerongoan kok terah. Kowe diesel opo? Lah kene kene sedotane banter sik. Oke, iki jenenge Mbak Eka, kowe lawuh iki. Sudah terima kasih, matur thank you, sembah nuwun nggih. Monggo, salim dulu sama Ibu. Lho, lah aku ndi Ibu ngene gak njuk mi terus. Kowe kok mi? Lah piye kene wis kadung haus darah. Enak cah cilik ndelok kok rasane. Haus darah. Haus darah iki jane Dracula apa? Dracula, Dracula. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang kula hormati pengiring saking Sekar menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah menika temantene. Sekarin dite, Pak. Sekar sekare pundi nggih, Bu? Daerahe? Ah, menika wonten Rejoso. Rejoso ya. Desane Metele. Oh, Metele piye? Metune iki lho, Pak. Miyono. Miyono. Berarti iki dalan iki loro. Ya teko, iso ketelarak. Sampean lewat ngono ya teko, lewat boti teko, balik ngitan gitu. Ji, pokoknya cocok. Niki sesarengan kali Sekar Ayu Group lan niko ngantene. Wah, nyun sewu Mas nggih, amit nggih. Eh, iya katam. Apa? Cengengesan. Cengengesan kowe. Sing cengengesan kowe kuwi ora. Kleru sithik disangkur kowe. Aku. Lha nyapa? Lu tenan iki Mas kita meneng tapi cus. Lho ki nanggap nyekso kok. Nyekso piye? Mau nek upacara disip sangkur apa? Lah aku lho jenengan critani ngene iki apa gumun aku ora gumun kok. Wis tau iso to piye ngene? Lah aku dhek biyen yo elek-elek tau apa dadi. Apa dadi angkatan? Hah? Angkatan daftar. Nyalon. Nyalon angkatan. Iya tapi aku gak dadi. Wah, lha ape dadi piye to Pak? Lah wong dhuure sak uteng korekne ape dadi kondi kowe? Biyen aku dhuwur goblok. Lah saiki tak son dek. Lah biyen banyu angel ngangsu mikul terus kok. Wah, ala kakean mek banyu. Mosok mek banyu terus malah kecentet. Aku asline dhuwu. Jajal kowe nek terangkatan. Nyun sewu, Pak. Izin dulu ya, Komandan. Sruk, sruk. Apa piye? Loh, matane bocah ki piye? Jere wis tau melok daftar. Kowe kudu ngerti. Lah kok daftar mok? Daftar, Pak. Ngono tok kok terus mbok siapno lho. Mosok ape angkatan kok daftar, Pak? Lha daftar ya cengelem kowe. Wong daftar kok dibedil. Lha daftar nganggo rotor-rotan. Lah aku ya tak oret-oret kok. Mohon izin Pak ya. Iya, yes. Lho kok kowe to kae lho Pak. Kowe disangkur to. Kowe iki ra dadi nang lho iya. Lah jere meng enak-enak dadi. Bocah koyo pentil ban ngene tak ngara dadi to. Pentil jebret kowe kuwi. Siuk, kruk. Malah plengas plengos lho piye. Entar aku mbok ngene. Kowe kudu tegas. Ngono. Dada dibusungkan. Mata melotot, kaki begagah, melaku, karo melet, kata. Siup, kruk! Pandangan ke depan, hadap kiri, kruk! Ya bener apa hungu piye ta? Ndak kon delok wajah iki eling sene ngomah. Eling apa? WC. Wah, kok elek men. Pak. Gundulmu tak. Lho kowe iki dites. Wong dadi angkatan iso PBB apa ora lho. Tak iso tes PBB iso ora. PBB juga bisa bahasa Indonesia, bahasa Jawa juga bahasa Madura. Bahasa Madura bisa? Segede. Apa? Segede. Oh. Madura ya apa anak bosok kok segede. Aku tau nang kono diketaki wong. Lah kenapa? Lha kuwi tuku panganan nang kono. Piye? Karepe nang kono iki sebung ngono kan teh. Heeh. Lah Bu, maem aku ngono. Sobung deh, wih mbutan apa-apa, sobung dah aku.
Sobong dek, mboten apa-apa wong kluweh bung ini senengan kuwe. Sobong intek goblok. Lah slamete ra dicarok kowe. Satu hari bahasa Maduranya apa? Sare. Dua hari? Dua are. Tiga hari? Telu are. Satu bulan? Sebulan. Oh, berarti pinter ya kamu. Satu hari? Sare. Dua hari? Dua are. Tiga hari? Telu are. Satu bulan? Sebulan. Tiga hari? Sebulan. Loh kok nyalam jalan sebul terus sih piye tau ya aku sing takok ae pak ya wes gampang gak penak iki mambu abab tok lah kenapa lah nyatane ku ya sehat kok mambu sehat iya ngempet tok ya ayo sare apa sare aku rung takok lho gak wes ngoneng sebulan lah jare kok nyebul ora takok mong piye tau satu hari kok satu hari sebulan sebulan satu hari sare dua hari dua hari tiga hari dua hari saulan 30 hari saulan pak 30 hari kuping bosok oh Madura ngono iya toh oh iki Madura nek bahasa Indonesia satu bulan satu oh. Bulan apa sebulan konjo nyebul terus cacing ndak cacingen to piye ya lu disuwuk kita iki wis rasa Maduranan pak ya lah kenapa abapun badhek tenan ya pak ini nyatane mbok sedot to iki bedel putri dong mas kali manggala sing cilik-cilik medul le eh laporan sik to pak mohon izin dan mau bedel putri dong mas sama manggala walah awake dhewe kok ketat men dina iki ora apa-apa ono spesialis kok cucuk lampah tentara. Kowe tentara piro sing tak cucuki ya ta? Berarti kowe nyucuki ning gurine ngono to. Tentara kok dicucuki to enak to. Entreno. Yang kecil sini sayang. Ha iki madhep syuting, Dik. Aja madhep aku. Halah-halah bocah sing gantenge. Iki cara mono film no anu. Kuwi lho sapa? Upin Ipin. Upin Ipin piye? Upin Ipin kok ireng de enak to piye? Ya kowe suwi yo. Ini namanya siapa sayang? Fadile. Fadila, yang ini siapa? Wah, kok jenenge musik. Yang ini siapa? Teko. Teko. Teko piye to kowe ora jelas lem takok kok. Siapa namanya? Wong urip. Kok lene iki piye to? Jenenge wong urip. Dilek karo Jayati. Jayati sapa? Lah sing iki sapa? Alah-alah pecat gandrenge. Lah untumu dalan-dalan ning ndi le kok kenek iki sing. Untune cek suran. Suran piye wis bar surane kok. Untaran gigih sok. Jenenge sapa le? Dian. Dian. Dian sapa? Pratama. Dian temu. Dian temi gundulmu kuwi. Dian Pratama. Pratama. Kelas piro Dian? 1. Iso joget ora? Iset. Wah, wajah jajal. Joget. Nek joget paling. Heeh. Kendangi, kendangi. Nyuwun kendangi, Mas, jajal. Iki jagoku Dian. Dian Pratama. Sik, Mas, sik, Mas, sik, Mas. Sik. Siji. Delapa, delapa. Delapa. Ora ketipung sik, ketipung sik. Oh, ketipung. Heeh. Iki Mas ndeluk papat ngekno loro. Duh. Maksudnya piye? Bocah iki lho iringi ketipung. Oh, iya. Ketipunge kon ngiringno. Ya, iringno. Lho, kok ngiringno piye to kowe iki? Maksudnya gambli. Masa. Dian Pratama. Yuk. Siji, loro, telu, joget tanem pian. Lah bitenge mau brodol iki lek macep wong tenan iki kok sik Mas. Kowe anggere krungu kendang kok wis los kontrol modelem. Wong mengi adep rono api kok rung ginyer. Ya mbak apa nata sam bitingin cepat ben koko nak kena ayo ih piye lah nak ketek balerian balerian ayo macam soteng macam soteng semangat wajahe optimis alah keringetan sam alah alah malah mbok kelek piye to keringetan iki misale panggung oh iya iki panggung iki panggung ha ketipung 1 2 3 Dian Pratama yo panggunge dhuwur lho dhuwur dhuwur lho ayo kejlungup kan soteng ngene kono yo duh hei uwe woi, awas kecelungan deh. Saki kok sok tas apa tuh? Banter ya cilik. Tapi ratakan menteri. Bokong ini juga tuh anak kamu gitu. Yang ini, singgi panggung yang ngarep panggung. Siapa lagi mas? Ini siapa? Siapa? Anu Eko, anu Teko. Siapa mang? Siapa mang? Wong Urip. Wong Urip. Ya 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 Wong Urip. Ayo. Ketipung, siji loro telu Wong Urip. Ayo. Alah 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 nyenyenge to. Alah nyenyenge to. Alah alah. Wong urip kuwi bebas. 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 Eh, wong kok iki lho aku. Eh, ta sik kenapa? Aku lagi tumon tan joget to ngene lho. Mundur. Kene-kene biasa. Heeh. Kok ngene lho.
kok diolah kok bokong kok. Iki kulino melok sindir jadi dia ngene ngono lho. Kulino melok sindir ngene deh. Coba mbale kumulis men. Ya jal ya. Edok, sing edok. Nah, sing kene kene. Heh. Bareng-bareng wong loro. Gak gelem. Ayo kene. Enak ra gelem tak dusi lho. Lho eh, mbok dusi mbok kira wis wayah surup to piye urung kok. Sik. Kira-kira tak dua bareng ayo. Satu, dua. Alah pintere. Ayo, sini lu. Dah cukup no, anu kuda hirosin pak. Kenapa? Gatelan kau ya? Mudah tak gatel lagi. Wes wes, bu, wes, wes. Kau lu, maksud tu wes kisah nengki. Wes tu maksud tu urung bar kono kum. Pepeki untuk kok. Maksud tak pasang. Anteng gigi sembok pepeki. Pengen lagu apa? Dian, kamu minta lagu apa sayang? Perkanan kiri. Ayo, siarno. Jadi lagu Perkanan kiri. Baik hadirin supaya berbahagia. Pemirsa, pemirsa, pemirsa asa pemirsa. Ya. Oke toh, kowe ora ngomong. Nek padha mekane abange. Saudaraku, supaya sore hari ini benar-benar berkembang, benar-benar bermumbul. Wah, iki opo to, Sa? Tak panggilin artis yang berikut ini, artis yang banyak mengandung zat padat dan juga klorofil. Anu kono, kono. Penyanyi yang penyanyi yang satu ini pernah mumbul-mumbul menek kayangan api. Atas angin, atas angin. Jadi apa tau? Buat coro IPA, coro IPA. Anu, penyanyi yang berkirut. Berikut, berikut. Siapa tau? Yuk kita sambut. Ada si cantik Mbak Sumugi. Aduh. Suketi. Suketi. Arti Suketi. Herna Ivanka. Herna Ivanka. I love you. Penyanyi yang cuma hafal dua lagu. Dua lagu biye. Eh caki lo wayu ya dah coba. Ayu betul. Rumahnya mana dik? Sini. Wiki sini rata aku jawab. Penyanyi ini kok malah nak ikut rumahnya mana dik? Lah iya. Wah. Wah pireng, tet. Hah? Kilo Jumbang Beratang rek. Kurang. Kok iso? Jumbang Beratang Klambi Abang Ranganggun Jumbang Beratang. Pikirannya mesti elek. Ora jelas, ora jelas aku ya mas. Sing arane aku apal rong lagu sapa? Eh? Sapa? Kowe? Kok iso ngarani aku ngono? Kok wani-wani ini? Sampean iki lho, wong arek wani-wani ini. Mbak, sampean dirasani, Mang. Aku. Penyanyi jeneng Irna sing klambine abang lho. Bokonge kempot sak sisih. Wis rasani aku ngono, Mas. Iya, eh, Kak. Ora. Iya, Pak Mo. Mang dirasani ning ngene nah. Penyanyi sing jeneng Irna ku lho, sikile driji koyok menyok gendruwo. Ya Allah. Dekane aboh lho kok. Aku mbak arani ngono mas. Orang kuyan kuyan. Mati rasanya ngene nih mas. Ku lo mbak akhirnya penyanyi ku lo rambutnya gimbal tok isine. Kayak ngerasani aku ngono. Orang kuyan. Nih, ini sajane mau ngelanang apa? Kayak ganteng-ganteng dewe, kayak bagus-bagus dewe. Neng gini mau dewe, dewe kayak so macak kayak ngene ki. Wong kok diusir, he? Oh mamdi, kayak so macak kayak ngene. Ii, mbak manis-manis no. Mana nih? Ada lipenan kayak ngene. Woy wong lanang kayak ngene. Wani ini karat aci. Wani ini kayak. Oh asabdi. Oke, lho karta ijo nih sana. Eh, gak parang nesu. Ra nesu piye? Macak gedengan ya juga loh, kan juga beli tukang kentang. Ojo nesu ya, Mas. Yo, apa? Aku kan cuma guyon, ora apa-apa ya. Lho, tak usah panik mung sing gak sido tak. Cukup saya. Nangis ya Allah. Minta. Ora. Minta apa sayang? Minta apa? Sampeyan nyuwun apa? Ojo nesu ya, Mas. Minta apa? Minta Mimi. Mimi apa sayang? Mimi cucu. Cucune sapa? Bojone. Heh. Asem iki. Cucune nenek kok cakok. Bojoku tak gladuki dhewe. Anu suwunane prei kanan kiwo. Heh. Yuk dikasih bersama kiri yo kiwo. Goyang ya. Bersama Mega Suara. Goyang bro. Yang nanti jogetnya bagus akan mendapatkan hadiah uang cash senilai 50.000.
Padune kowe seneng to mbek penyanyi kowe? Gak. Bojorne. Yesi. Yesi. Oh, yesi. Iso sa Inggris. Yes, little little way. Excuse me, the you body kok aku mbok bluetooth terus. En kowe kemengbrenen. Belas piye to, Ki? Ya mungkin gigu. Gigu. Kamu kan turunan turbo. Apa kuwi? Turunan kebo. Loh. Kalau aku turbo berarti kamu Turki. Apa? Turunan kirek. Wis cucuk lampahe kewan. Ayo ditanya. Loh, aku wis. Kamu permisi namanya siapa? Oh, ini dari Arab. Irungnya ada. Oh, irung iya. Irungnya kayak tewel. Maksudnya mancung, mancung. Kowe tewel ringeh-ringeh. Irungku coba tak gawe pesek ambekan irit urip dawa. Lagi. Iki keborosen sampean. Jenenge sapa, Nduk? Nurul. Tewel. Tewel, tewel sapa? Nurul siapa lengkapnya? Nurul Cantika. Paling lho. Fatimah. Teluk Kotimah. Oh, berarti celuk kot ya oleh. Aja ndengi dipakano sapi malah entek akeh lho. Iki ya kot. Putrake. Dik Nurul, daleme pundi? Putuk. Oh, putuk. Kalau boleh tempe, tahu. Tahu. Kalau boleh tahu sudah punya pacar belum? Cie. Biasanya kan anggar pedhot cawitan lho mbok makan-makan. Nurul, gila. Satu lagu buat kamu Nurul. Terus coplok blangkon ini. Lagunya apa Pak De? Lagu anak gaul, ada band. Oh anak gaul. Itu lo kangen band. Kangen band? Iya. Rambutnya yang enak sisih ya.
Kamu jangan dekat-dekat gue. Kenapa? Abab lu badek, bro. Masa? Hah? Ih, ih batang banget sih abab lu. Salam adek besedot. Nurul, lihat mukaku. Lihat. Malah mbok batek iki piye to iki brodol kabeh lu goblok emoh. Lho, apik iki. Aku dadi apa, Pak? Kowe dadi anu, cagak listrik. Pacarku sayangilah aku. Wasik. Seperti kau menyayangiku. Larasnya selendri. Keduburan, keduburan. Berapa apa nak? Oh pacarku Inap cinta. Suara lah. Pacarku. Kenapa Pak? Beler. Berapa apa? Wis tuwa saiki umbelen usum. Cintailah aku. Wasik. Seperti ku mencintaimu. Rulo sudah ada lo, beler nih. Walang kakek, mencelok neng tembok. Wis kroso aku. Emak bermana? Kangen Ben. Mencelok neng pari. Masih kangen Ben. Oh jangan nek yodi. Masak nek. Marah wong wedok. Kangen Ben. Ditinggal rapi. Rapi. Setengah. Kangen beno teko emosi deklan nesu lah kok opo kangen beno teko walang kekek iki enggak apa-apa ini dikasih pasangan lagi cowok sing kesusu mung sapa monggo Mas berdiri ayo adipati minak kuncar kali pate kayun pate kayun sing dapat guyu gitu ya bareng Mas sinten Mas cah serius kok jenenge apik sapa luntus iki nama gaul sesunggale Mas sinten Kipli. Kipli. Wow, 2018 Kipli. Iya, sing nakoke koplo. Kipli. Ya sing nyek ya koplak kuwi ya padha ae. Kine ora apa-apa pline lah kuwi. Alah, coba disebut tok. Ayo mbir Mas. Ayo, dikasih lagu apa Mas? Ayo, luntus. Yuk, langsung bersama Mega Suara. Kita panggil salah satu artis kondangnya Bojonegoro. Ada siapa dia kalau bukan Eka Permata. Lagunya apa, Pli? Lagunya. Urung takok aku. Ki Pli ki, Nurul, Nurul. Lagunya apa, Mas? Takok lagune. Eh, Mbak. Yesi. Lagunya apa? Oke. Apa urung muni kok apa lagune? Urung muni. Urung muni kok oke iki lho apa sing diukeni? Tek sowi. Korban janji. Wah. Gitu. Ki lagu opo neh?